إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك ربي زدني علما وارزقني فهما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم نور قلبي بنور هدايتك اللهم نور قلبي كما نورت الشمس والقمر. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به بعلومه وتعالى آمين يا رب العالمين. بشر صدري ويسر لي أمري واحلل لساني يفقهوا قولي. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du. Lan dalam sakwise muqaddimah fa inna naqulu li ulaika, dalam sakwise kangus didatur fa inna mangko temen sedene ingsun iku naqulu ngucap sapa ingsun li ulaika maring mengkono-mengkono wong akeh alladzina yu'alaik yamnauna kang padha nyegah sapa ulaik ziaratal quburi ing ziarah kubur. Narjukum antaqra'u hadza, narjukum ngarep-arep sapa ingsun ing sira kabeh antaqra'u ing yen to maca sapa sira kabeh hadza ing iki kitab litarau supaya ngerti sapa sira kabeh bi anfusikum kalawan awak dhewe nira kabeh ngerti anakum ing temen sedune sira kabeh iku fi wadin ing dalem jurang. Wadinul islami utawi agama Islam iku fi wadin ing dalem jurang sipate wadin akhara kang meneh. Wa ba'du, setelah sing wis disebutake ngarep maka saya ngendikane Mbah Musoneb naqulu ngendika, saya katakan kepada mereka orang-orang yang mencegah melarang ziaratul kubur, narjukum an taqra'u hadza litarau bi anfusikum akhiri. Saya mengharap kalian membaca keterangan ini, kitab ini, agar kalian tahu bi anfusikum dengan diri kalian sendiri annakum fi wadin, bahwa kalian berada di dalam sebuah jurang. Wadinul Islam fi wadin akhar, sementara agama Islam itu berada di jurang yang lain. Artinya sangat jauh akidahnya dengan akidah agama Islam. Wala'alakum idza ra'aitumuhu aqla'tum amma antum alaih. Wala'alakum lan menawa-menawa sira kabeh idza ra'aitumuhu ing dalem nalikane weruh sapa sira kabeh ing hadza aqla'tum mongko bedol sapa sira kabeh. Bedol niku menghilangkan keyakinan yang ada amma saking barang sinema antum kang utawi sira kabeh iku alih ing atase ma min tahrimi tilka ziyarati nyatane saking ngaramake mengkono-mengkono ziarah asyadda tahrimi lawan luwih banget-bangete ngaromaken. Dan semoga la'alakum, semoga kalian setelah melihat keterangan dalam kitab ini aklaktum amma antum alaih, betul niku menghilangkan keyakinan tentang keharaman ziarah kubur, bahkan menganggap bahwa asyadda tahrim, lebih berat berarti keharaman
bahkan iso mencapai kemusyrikan barang. Mereka menganggap ziarah kubur niku. Wa nadri ilaman tujizuha, wa nadri lan ningali ilaman maring wong tujizuha kang menangake sapa man ing ziarah, au yaf'aluha utawa nglakoni sapa man ing ziarah bi ainil ihtiqari kelawan peninggal ngino wal izdiroi lan ngremehake, untuk menghilangkan anggapan bahwa orang-orang yang melakukan ziarah yang memperbolehkan ziarah, melakukan ziarah dengan pandangan menghina, meremehkan, ini supaya dihilangkan. Wa tasmiyatihi lan ngarani ing man kuburian ing jeneng bangsa kubur. Ngarani wong NU iku kuburian, bangsa kubur atau sarkup, sarjana kubur, sebagai bangsa ngoten niku. Bahkan yang lebih keras lagi, mereka menganggap penyembah kubur, ya nyembah ki kapan? Penyembah batu, batu nisan dan sebagainya. Ini kan sangat keji, tuduhan yang sangat keji. Ana wong ziarah dikatakan sebagai penyembah kubur. Lan sak panunggalane. Fala haula mongko ora ana daya bisa sumingkir saka maksiat iku maujud, wala quwata lan ora ana daya kuat ngibadah iku maujud illa billahi kejaba kenan pitulungane Allah, sifate Allah al-ali kang maha luhur, al-azimi kang maha agung. Fama asyadda jahlakum bimadhahibil muslimin, fama asyadda mongko buh gawok bangetake apa majahlakum ing budunira kabeh. Iki ungkapan ta'ajub, ungkapan gumun, bodho bimadhahibil muslimin kelan pira-pira madhabi, pira-pira Islam kuliah kabeh madhahib. Fahiyya mongko te madhahib iku tujizu menangake apa madhahib tilka ziarata ing mengkono-mengkono ziarah. Sadaya madhab muslimin memperbolehkan ziarah kubur. Mengapa kalian melarang ziarah kubur? Fama asyadda jahlakum, iku gumun terhadap kebodohan, ketidaktahuan tentang madhahibil muslimin. Wa tasrahu lan nerangake apa madzhab lizairi maring wong kang ziarah adabaha ing tata kramane ziarah. Wa jahlakum lan ing budaya bi sunati Rasulillah kelawan sunai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa innahu mongko temen sedene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ziarah sapa Rasul al-qubura ing kubur, niku mboten kuburi, al-qubura ing kubur binafsi kelawan awak dhewe ne Kanjeng Nabi. Wa alama lan mulangi sapa Kanjeng Nabi ashabahu ing pira-pira sahabat Kanjeng Nabi, mulangi kaifah ing hale kepriye tazuru naha padha ziarah sapa wong sapa ashab ing kubur, kama kaya keterangan alim takang wis ngerti sapa sira ing mah. Wa tabi'ahum lan manut sira ing ashab ala dalika ing atase mengkono-mengkono ziarah. Wa tabi'ahum lan manut ing ashab ala dalika ing atase mengkono ziarah sapa kullu hadil ummati sakabehane ikilah umat min ahdihim saking bibit saking mangsane sahabat lil yaumi tumeka dina iki. Ngoten. Dan ketidaktahuan tentang sunnah Rasul, bahwa Rasulullah melakukan ziarah kubur dengan diri sendiri.
Wa alama ashabahu kaifa yazurunaha, dan Rasulullah memberitahu para sahabatnya bagaimana cara berziarah kubur. Kemudian para sahabat berziarah kubur diikuti seluruh umat, mulai dari para sahabat sampai hari ini. Wa hadhihi kutubul ulama, wa hadhihi utaiki kang den tutur iku kutubul ulama'i, pira-pira kitabe ulama Hanafiyatin, sifatnya ulama Hanafiyatin kang bangsa Hanafi, wa Malikiyatin lan bangsa Maliki, wa Syafi'iyatin lan bangsa Syafi'i, wa Hambaliyatin lan bangsa Hambali, wa khairihim lan liyane kabeh. Biha bayanutil kaziarah, biha iku ing dalam kutub bayanutil kaziarati utawi jelasake mengkono-mengkono ziarah, wa kadzalika lan kaya mengkono bayan dawawi nusunati utawi biro-biro buku tindak lampah anabawiyati kang bangsa nabi amatun kang den kebai bibayani jawaziha kelawan wenange, kelawan jelasake wenange ziarah, wanat bilan sunat ilaiha maring ziarah, wa kaifa takunu lan kepriye ana apa ziarah, waman lan wong ro'a kang nekodake sapa man kula hadza ing sekabehane iki, tuma angkarahu tumuli ngingkari sapa man ing kula hadza falahilata mongko ora ana rekodo iku mujud lana kedhi kita fi dalem man, wa amruhu tawi perkarane man iku ila rabbih den pasrahake maring pengirane man. Jadi setelah dijelaskan kok tetap boten saged menerima, nggih fa amruhu ila rabbih, ngoten kesimpulane, maka diserahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamu langkung udan ini. Al-mithalu utawi contoh asabiu kang nomor 7 iku hal fil qabri naimun. Hal fil qabri ana ta iku ing dalam kuburan naimun utawi pira-pira kenikmatan, wa adabun lan siksa. Apakah di dalam kubur ada kenikmatan dan ada siksa? Angkara ngingkari adabal qabri ing siksa kubur, wa naimahu lan pira-pira kenikmatan kubur sapa unasun pira-pira menungso. Ada manusia yang mengingkari adanya siksa kubur dan nikmat kubur. Yantasibuna kang podo nyebongso sapa unasun nyebongso ilal islami maring agama Islam, menganggap tidak ada siksa kubur, nikmat kubur, dan menganggap itu bagian dari syariat agama Islam. Waqad bazahadu, waqad barhanu, waqad barhanu lan teman-teman gawe dalil biingkarihim kelawan ingkari unasun hadza yaiki ingkar ala jahli ning atase bodho fahishin kang banget bidinihim kelawan agamane unas. Fa inal kitabah mongko temen sedene Al-Qur'an wa sunnah lan hadis iku natiqoni ngendikaake karone apa alkitab sunnah bima kelan barang sema yakunu kang ana apa maneh iku fil qabri dalam kubur, bayani minaimin nyatane saking kenikmatan, wa adabin lan siksa, la yajra'uhu kang ora wani ing ma ala ingkari ngatasi ngingkari ing ma sapa muslimun wong Islam,
Wa ilaika lan ngalapo sapa sira albayana ing keterangan. Kala ngendika sapa Rabbuna pangeran kita azza halim maha luhur sapa Rabbuna wa jalalan maha agung sapa Rabbuna fi kitabi dalam kitabi Rabbuna ngendikane annaru yu'raduna 'alaiha huduwa wa asyiya wa yauma taqumus sa'atu adkhilu ala fir'auna asyaddal adab. Annaru tawi geni iku yu'raduna den pentokake apa sapa Firaun wa qaumihi alaiha ing atase nar huduwan ing dalam wektu esuk wa asyian lan wektu sore wa yauma taqumu lan ing dalam dinane jumeneng apa saatu kiamat adkhilu nglebokno sira kabeh ala fir'auna ing keluargane Firaun asyadal adabi ing bangete siksa. Afhamatna ngertekake ing kita apa hadil ayatu ikilah ayat ana fir'auna ngertekake ana fir'auna ing temen sene Fir'aun wa qaumahu lan kaum Fir'aun iku yu'raduna padha den pentokake sapa Fir'aun wa qaumahu alaiha ing atase nar huduwan ing dalam waktu esok wa asyian lan waktu sore. Dari kalimat annaru yu'raduna 'alaiha huduwa wa asyiya dapat diperoleh kefahaman bahwa Raja Fir'aun dan kaumnya niku setiap pagi kali setiap sore niku ditekani geni, disiksa dengan api. Nah, niku kapan? Kejadiannya kapan? Di mana? Ngoten. Sing perlu dingeteni kejadian ditekani geni iku kapan? Apa nang dunya? Apa ketika pun teng akhirat artinya teng neraka. Wa hadzal ardu tawi ikilah den tekani geni iku layah ora sepi apa hadzal ima ayakuna ana kalane yen to ana apa al-ardu niku fi dunya dalam dunya. Wan saderenge dijelaskan ada kemungkinan itu di dunia au fil qabri atau dalam kubur fil akhirati atau yang dalam akhirat artinya setelah kubur. Ditekani geni ku apa nang dunya, apa nang kubur, apa nang akhirat. Ama fi dunia napun yang dalam dunya saiki siji nek nang dunya kejadiannya apakah Firaun itu didatangi api setiap pagi dan sore falam yakun mengko ora ana apa dalika mengkono ardu qat'an babar pisan. Dalam sejarah tidak ada sama sekali kejadian setiap pagi didatangi api, sore didatangi api, kan beten. Berarti teng donya ora. Wa amma fil akhirati anapun utawi dalam akhirat iku fal ayatu mengko tawi ayat iku takulu. Ngendika apa ayat bisarahatin kelawan penjelasan tubayinu kang jelasake apa saraha halahum ing tingkai Fir'aun wa qaumi hunaka ing dalam akhirat rupane ayat wa yauma taqumus saatu adkhilu ala fir'auna asyaddal adab wa yauma taqumulan dalam dinane jumeneng apa saatu kiamat adkhilu padha nglebokno sira kabeh ala fir'auna ing keluargane Fir'aun asyaddal adabi ing banget siksa. Idan ing dalam nalikane dawuh wa yauma taqumu hadzal ardu tawi ikilah den pentokake geni iku laisa ora ana apa hadzal ardu ora iku fil akhirati dalam akhirat. Dari ayat niki mboten disebutkan bahwa teng akhirat itu
dipentokaken geni. Tapi bahasane adkhilu ala fir'auna asyaddal adab. Masukkan keluarga Fir'aun berarti beserta dengan Fir'aun ya. Asyaddal adab dalam adab yang pedih, lebih pedih. Berarti orang kalimat ditekani geni. Terus wa idan tafa mongko dalem nalikane ora ana apa ayakuna yen to ana apa ardu ana iku fid dunya dalam dunya wal akhirat lan dalam akhirat, ketika kenyataan tidak ada di dunia dan tidak ada di akhirat, maka ta'ayana mongko tertentu apa ayakuna yen to ana apa hadal ardu ana iku fil qabri dalam kuburan. Maka ayat yang menyatakan bahwa Fir'aun itu dibakar setiap pagi dan sore niku berarti kejadian ini teng alam kubur. Berarti ayat niki, ayat tentang Fir'aun niki menceritakan tentang siksa kubur. Wa hadza tawi iki madhkur iku dalilun nutuha dalilul kitabi dalil kitab alama ing atase barang sira taqulu kang ngucap naqulu kang ngendika sapa kita tentang siksa kubur. Wa amma sunatuna pun utawi sunah hadis as-sahihatu kang sahih iku fawarada mongko tumeka minha saking sunah apa syai'un suci-wici kathirun kang akeh sifate syai'un ya dulu kang nuduhake apa syai' ala dalikal makna ing atase mengkono-mengkono makna, tegese makna adanya siksa kubur dan nikmat kubur. Maka terawah mongko teman-teman riwayatake sapa Syekhani Al-Bukhari ya Imam Bukhari wal Muslim lan Imam Muslim An-Nasa'i lan Imam Nasa'i anna Rasulullah teman sedaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kharaja miyos keluar sapa Rasulullah ba'dama urabat ing dalam sakwise surup apa syamsu srengenge. Fasami mongko mireng sapa Kanjeng Nabi sautan ing swara. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi Yahudu tu'adabu fi qabriha Yahudu ta wong Yahudi iku tu'adabu den siksa sapa Yahud fi qabriha dalam kuburane Yahud. Dalam riwayat Syekhani Imam Bukhari Muslim dan Imam Nasa'i disebutkan bahwa pernah Rasulullah keluar dari rumah beliau setelah terbenam matahari. Kemudian Rasulullah mendengar suara. Maka Rasulullah ngendikan Yahudu tu'adabu fi qabriha, ada orang Yahudi yang sedang disiksa dalam kuburnya. Ini kan berarti satu hadis yang menunjukkan adanya siksa kubur. Warawa lan riwayatake sapa Nasai Imam Nasai wa Muslim lan Imam Muslim anahu teman sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Nabi laula antadafanu la da'autullah laula antadafanu dipare lamun ora padha ngumpet sapa sira kabeh la da'autu mongko yekti ndonga sapa ingsun Allah ing Gusti Allah ayusmi'akum ing yen to aweh rungu sapa Allah ing sira kabeh adzabal qabri ing siksa kubur. Andikan apa andikata atau andikan sampeyan iku ora padha umpetan krana wedi, andikata kalian tidak ketakutan kemudian bersembunyi, pasti aku berdoa, saya berdoa pada Allah agar Allah memberi pendengaran kepadamu tentang siksa kubur. Jadi Kanjeng Nabi pernah nalika Kanjeng Nabi tok sing mireng ini kan sahabat rada mireng ngantos ngendika nek umpama ora kok sampean kunjuk malah keweden yektine tak ndonga nyuwun karo Gusti Allah men sampean krungu men mendengar siksa kubur. Nah niki ugi pernyataan niki dari Rasul adanya siksa kubur. Ziyadatun bagi tambahan. Rawang riwayatake sapa Muslimun Imam Muslim ana Nabi yang teman sedherek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bainama ing dalam suci waktu suatu saat wa ta Kanjeng Nabi iku fi haitin
ing dalem pager tembok li Bani Najari kedue Bani Najar ala baghlatihi ngatasé keledai ini Kanjeng Nabi wa nahnu ta kita iku ma'ahu sartane Kanjeng Nabi idza hadat tumadaan melempeng apa baghlah bihi kelawan Kanjeng Nabi melempeng itu tidak mengikuti perintah Rasul fakadat mongko hampir ke meh apa baghlah meh iku tulqihi nibaake apa baghlah ing Kanjeng Nabi. Jadi ketika kami berada di antara nama haitin pager tembok beteng Bani Najar, Rasulullah masih berada di atas punggung keledai. Wa nahnu ma'ahu, kami para sahabat bersama beliau dumadaan tiba-tiba baghlah niku keledai yang tumpai Rasulullah niku melempeng, bahasa biyen melempeng iku tidak mengikuti perintah Rasulullah, mbeko bahkan hampir menjatuhkan Rasulullah. Saking karune gila niku. Nek ana kaget kan gila. Ditane Mbah biyen Mbah Mawardi bapake Mak. Ini kan kagungan jaran. Ini kendaraan jaran nang Bang Sri nonton ya setunggal niku sing kagungan Mbah Mawardi Mbah inggil. Nah niku pas ditumpaki ngoten kaget napa-napa. Kaget wonten blarak tiba. Ya mencolot. Ya kontal temenan tiba temenan. Jadi krana ana blarak tiba niku mlayu kaget ngantos Mbah kakung niku udah apa? Ini pernah. Nah, ini Kanjeng Nabi pernah numpak bighol niki. Keledai niku hampir saja terjatuh. Keledai itu hampir saja menjatuhkan Rasulullah. Mergo berat apa mboten manut, langsung ketakutan ngoten. Faidan mongko dumadaan kuburun, faidan mongko dumadaan kuburun utawi bumi iku kubur. Ternyata setelah itu baru diketahui bahwa bumi yang dipijak itu adalah sebuah pemakaman. Faqala mongko banjur ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ya'rifu ashab hadil kubur, man utai sapa iku ya'rifu ngerti ashab hadil kuburi ing wong kang duweni ikilah kubur. Kanjeng Nabi terus ngendika, siapa yang tahu ini kubur milik siapa? Ngoten. Siapa yang mengetahui ini kubur siapa? Faqala mongko banjur matur sapa rajulun wong lanang, ana. Saya tahu Rasul. Ana aku kula Kanjeng Nabi. Faqala mongko banjur ngendika, famata haula. Famata mongko kapan iku mata. Famata mongko kapan mati sapa haula mengkono ahli kubur. Faqalu mongko padha matur sapa sahabat matu fil isyraq. Matu padha mati sapa ahli kubur fil isyraq ing dalem mangsane kemusyrikan. Ini kuburnya orang-orang musyrik dulu Kanjeng Rasul ngoten matur. Faqala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna hadhil ummah ta temen sedene ikilah umat iku tubtala. Dicoba sapa umat fi kuburiha ing dalam kuburi umat iki umat kek dicoba kek kenang siksa. Falaula antadafanu lada'u tullaha ayusmi'akum min adabil qabril ladzi asma. Walaula antadafanu mongko dipare lamun ora ngumpet sapa sira kabeh, kalau kamu saya tidak khawatir kamu ketakutan nanti malah dongo umpetan, lada autu mongko yang tinindungo ingsun Allah ing Gusti Allah ayusmi'akum ing yen to paring rungu sapa Allah ing sira kabeh min adabil qabri saking siksa kubur alladzi yu'adzab
asma'u kang krungu sapa kang mireng sapa ingsun ing adab. Nek cara ora kuwatir sampean malah keweden, aku ndonga sampean muga-muga krungu Allah memberi pendengaran tentang siksa kubur seperti halnya saya mendengar tentang siksa kubur. Berarti ini juga menceritakan tentang siksa kubur, adanya siksa kubur. Kalau ngendika sapa Syekh niki Ali Maksum, Syekh Ali Maksum. Warawanan riwayatake sapa Syekhani Bukhari Muslim, wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi, wa Nasa'i lan Imam Nasa'i, Abu Dawud lan Imam Abu Dawud, anahu ing temen setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku maro liwat sapa Nabi ala kubur ini ing atase kuburan loro. Pernah Rasulullah melewati dua kubur. Waqala mongko banjur ngendika sapa Rasul, innahuma la yu'adzabani dali wonten sing kasrah niku la ala shawab di fathah dzali. Innahuma temen setune qabraini iku la yu'adzabani yaktine den siksa sapa karone qabraini. Rasul terus ngendika iki kuburan loro ki disiksa. Bahkan tengah riwayat lain Kanjeng Nabi muwun menangis. Nyata sahabat matur, napa sing ndadosaken jenengan nangis? Apa yang menyebabkan engkau menangis ya Rasul? Rasulullah bercerita bahwa ini kuburan dua sedang dalam penyiksaan Allah. Wa ma yu'adzabani lan ora den siksa apa karone kubur ini fi kabirin dalam perkara gedhi. Ini disiksa bukan dengan perkara yang besar. Yang sing dikersakake ai fi nadrin nasi, yang dalam peninggali menungso, bukan perkara besar menurut pandangan manusia. Sebenarnya perkara besar. Ama ahaduhuma napun ta salah sijine kabiroin salah sijine kubro ini iku fakana mongko ana sapa ahad ana iku yamsi lumaku sapa ahad binamimati kelan adu-adu, sing siji provokator, tukang adu-adu, adu domba, semisal kira wedhus yo gawe pong-pongan ono adu domba barang. Wa malakharu tawi kang meneh iku fakana mongko ana apa sapa akhara niku la yastatiru ora tutupan sapa akhir min baulihi saking nguyuwe akhir. Nek dalam riwayat lain niku mboten resik nek pipis, nek niki mboten tutupan, dadi sedeka ngedeng wae aling-alingang ban kira-kira. Nek tengen hati sanes wonten dan bahasa mboten menjaga kebersihan nih, dadi mboten resik nek pipis. Dadi ra resik iku iso ora cewek, iso cewek ning urung tuntas iku ora resik. Ora resik ora cewek jenenge cewek obat abit. Seteko zaman biyen nonton wong mangkat ring pasar iku gendong iku krasa nguyuh. Nek gendong lanang apa beda? Akhirnya nguyuh yo karo ngadeg iku enten nek biyen cilikane kula. Dadi teko mekangkang bakul betul mangkat ing pasar bakul keliling. Bismillahirrahmanirrahim. Terus tumuli ngundang sapa Kanjeng Nabi, ngundang niki artine ngersakaken bi asibin kelawan papah, bi asibi rotbin kelawan papah
kurma kang teles. Bismillahirrahmanirrahim. Tumada'a bi'asi bi rabbin fasyaqahu mongko nyigar sapa Kanjeng Nabi ing asi bi rabbin fahorosa mongko nancebake sapa Kanjeng Nabi ala hadza ing atase iki kubur wahidan ing sigaran kang siji wa ala hadza lan ing atase iki kubur wahidan ing sigaran papah kurma kang siji. Terus Kanjeng Nabi dawuh supados dipendhetaken papah kurma sing isih teles terus disigar dadi loro terus diancepake tenggen kuburan loro niku separuh-separuh. Tumakola tumuli ngendika sapa Kanjeng Nabi la alahu yukhaffafu anhu mala alahu menawa-menawa apa kelakuan niku yukhaffafu den entengake sapa anhuma saking karone sahibul qabri Tokobro ini lafali malam yai basa selagine durung garing apa papah loro. Jadi terus dicancebaken Kanjeng Nabi ngendika la'allahu yukhaffafu anhuma malam yai basa. Jadi semoga meringankan, jadi papah kurma niku dapat meringankan siksa kubur selama tesih teles. Kanthi napa? Kanthi tasbih papah kurma. Jadi sedaya perkara niku maca tasbih dhateng Allah taala. Wiwitan maca tasbih, sedaya maca tasbih. Nah terus niku barokai tasbih papah kurma niku mungkin dadi enteng siksane kubur. Nah saking hadis niki niku saged dipendhet beberapa kesimpulan. Satu kesimpulan bahwa ternyata papah kurma kesimpulan pertama nggih tentang siksa kubur, berarti onten siksa kubur niku onten hadise niku. Terus yang kedua kesimpulan bahwa ternyata papah kurma sing bertasbih, jadi meng papah kurma wae tasbih saged meringankan siksa kubur. Maka apalagi umpamane menungso terus nang dhuwur kuburan maca tasbih, maca dzikir niku luwih saged ngringanaken. Gek papah kurma wae iso ngringanaken siksa kubur, apa meneh zikire menungso, zikire wong soleh, zikire wong alim niku lebih saged meringankan siksa neraka. Ngoten nek Dewi mendeti mboten perlu terus ya mbak nek pancen oleh dikiran ya Nabi orang nggo papah kurma ya langsung tahlilan nang kono. Iku wong sing napa ora percaya karo tekake ganjaran. Terus yang ketiga, papah kurma niku tumbuhan sing isih teles yang dibutuhake Kanjeng Nabi. Nah, kemudian nek tenggen masyarakat dhewe niku terus onten mangkat ring sarian sangu kembang. Dadi nek sangu kembang iku ya njukuk sing
Nek iso ya kembange nggon dhewe. Nek ra iso ya nggon wong ya nembung. Wong niku arak gawe meringankan apa? Wong sirang kubur. Nggawa kembang digawa teng sarian niku babipun bab kias. Jadi ngiasaken nek arak nggawa papah kurma nek nang Bangsri ya ora ana. Arak nggawa blungkeng seneni mbokne. Arak digawe omong geni malah goreng sarean ngono to. Akhirnya terus nggawa kembang. Lah kembang niki ya sami itu bagian dari tumbuh-tumbuhan. Nah, cara pandangi ngoten. Papah kurma niku bagian dari tumbuh-tumbuhan sing selama tesik teles niku tasbih, kiat tasbih terus ngeringanake siksa kubur, maka demikian pula dengan nyekar. Nggawa kembang digawa teng sarian, sebarake teng sarian niku ya semanten ugi dapat meringankan siksa kubur. Mula ngantos teng kitab Buhyahne diterangaken sampeyan nek besik kuburan niku ya ana suket napa niku aja langsung diguwak. Tapi nek dibedul terus digedhakake riyen nang dhuwur kuburan ngenteni garing. Mangke nek wis garing gek diguwak. Napa paedahe niku iman-iman tasbih. Ketika langsung dicabut terus diguwak berarti niku memutus tasbih niku tumbuhan niku. Memutus tasbih tumbuhan niku terus kemudian langsung dipotong diguwak. Tapi nek dipotong terus digedhakake mriku riyin nunggu garing mangken gek diguang nek wis garing niku kan leren secara berangsur-angsur, ora kaget. Tapi nggih aja kebablasan. Dadi sing mejana aja kebablasan gandeng papah kurma iku iso meringankan utawa tumbuh-tumbuhan niku napa saged meringankan sebab barokah tasbih akhire terus dicebloki wit kerambil lah iku kenemenan. Nah iku ora kaya ngoten niku. Nek cara mbuh ahli napa iku membahayakan. Nek sampai akar iku ning mayit niku ahli warise saged terkena penyakit tulang. Terkena penyakit tulang kaya dene rematik napa-napa. Lho apa hubungane kali ahli waris? Ayo menyakitkan orang tuanya umpama ngoten to. Sampai nanduri kok nanduri wit besiah akhirnya nganti mayite keubet napa akare besiah. Iki jenenge anak kurang ajar kan ngoten. Nah, akibat saka kurang ajari anak niki mboten adabi anak niku diterangaken wonten juga keterangan anak iso kenang penyakit tulang, penyakit balung, kurang ajar karo wong tuwa. Ngoten urut-urutane niku ora kok wah iku wis tambah klenik meneh kowe ngono to. Dadi ana penjelasannya. Bismillahirrahmanirrahim. Marawalan kiwatake sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi ngan hani saking Ummu Hani an Haniin saking Hani Maula Sayyidina ya bendoro Gusti kita Utsmanah radhiyallahu anhuma. Anala Sayyidana teman sedene Gusti kita Utsmanah ya sahabat Utsman radhiyallahu anhu ku kana ana sapa sahabat Utsman idza waqafa iku idza waqafa dalem nalikane mandek sapa sahabat Utsman ala kubri ning atase kuburan bakal mongko nangis sapa sahabat Utsman. Maula niki budak pemerdekaan, budak yang dimerdekakan oleh sahabat Utsman. Hani Maula Sayyidina Utsman niki menceritakan bahwa sahabat Utsman itu setiap kali lewat tinggian
mandek tinggen kuburan baka nangis sapa sahabat Utsman hatta bala sehingga teles apa lihiyatuhu jenggote iki sahabat Utsman bahkan ngantos teles jenggote kila den maturaken lahu kedue sahabat Utsman atadkuru aljannata wan naro atadkuru ana ta kelingan panjenengan aljannata ing swarga wan naro lan neraka wala tabki lan ora nangis sapa tuan wa tadkuru lan eling sapa sira al-qabra ing kubur fatabki mongko nangis tuan kenging napa jenengan nek kelingan swarga kelingan neraka kok mboten nangis tapi mbasan kelingan kubur kok nangis karena mature Hanik niki kala ngendika sapa sahabat Utsman ini sami'tu Rasulullah ini teman sedherek ingsun iku sami'tu krungu ingsun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ing ngendika sapa Rasul al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah al-qabru ta kubur iku awwalu manzilin kawitane panggonan min manazilil akhirati kang tetep saking pira-pira panggonan akhirat fa in naja mongko lamun slamet sapa wong minhu saking kubur fama mongko barang ba'dahu selema ba'dahu kang sakwise kubur iku aisarul luwih gampang minhu saking kubur sebab kubur itu awal dari tempat di akhirat ketika orang selamat di alam kubur maka setelahnya akan lebih mudah wa ilam yanju mongko lamun ora selamat sapa wong minhu saking kubur fama mongko tawi barang ba'dau kang sawise kubur iku asyaddu duwih banget apa ma minhu saking kubur ketika di alam kubur tidak selamat maka acara setelah alam kubur itu lebih parah. Nah kisah niki berarti sahabat Utsman juga menceritakan tentang sesuatu yang ada dalam kubur berupa nikmat kubur, nek selamat jenenge nikmat kubur, nek ora selamat jenenge siksa kubur. Wasami tuhuran krungu sapa ingsun ing sahabat Utsman yaqulu ing ngendika sapa sahabat Utsman ma raaitu mandoron qattu illa wal qabru afdau minhu. Ma raaitu ora weruh sapa ingsun mandoron ing panggonan ningali qattu babar pisan illa wal qabru kejaba utawi kubur iku afdau luwih abot minhu saking mandor. Saya tidak melihat sesuatu yang bisa dilihat sama sekali kecuali bahwa kuburan itu lebih beratnya sesuatu yang bisa dipandang. Ziyadatun rawang riwayatake sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah wa nahwahu ing sepadane hadis sepadane kisah niku. Wa kana lan ana sapa Utsman sahabat Utsman radhiyallahu anhu niku idara nalikane mresa sapa Utsman ahadan ing wong suci yunzirunahu kang ngedunake sapa wong akeh ing ahad al-qabr ing kuburan ansyada mongko nyingir mongko membaca syair sapa sahabat Utsman fa in tanjuminha tanjumin di adimatin wa illa fa innila ikhaluka hajiba bukan hajibah tapi najiyah tonton sing tulisannya hajibah la ala shawab hajibah fa in tanjumin hatan jumin di adimatin wa illa fa inni la ikhalu kana najiyah nganggo nun fa in tanju mongko lamun slamet sira minha saking warnane siksa tanju mongko slamet sapa sira min di adimatin saking iki dina kang duweni pekiwuh kang agung tegese kiamat wa ila lamun ora tanju minha fa ini mongko temen sedene ingsun iku la ikhaluka ora nyono sapa ingsun ing sira najian ing wong kang selamat. Andai kata kamu selamat di alam kubur ini maka kamu akan selamat dari siksa kelak di hari kiamat. Wa illa namun ketika engkau tidak selamat fa inilah ikhaluka maka saya tidak
la ikhaluka, tidak punya keyakinan, orang duwe prasangka, tidak punya prasangka terhadapmu, akan keselamatanmu. Jadi nyono selamat ora, nek sampean ora selamat nang kubur ya tak kira ngoten, setelah ini juga kamu tidak akan selamat. Tapi kalau kamu selamat di alam kubur, maka kamu akan selamat di hari kiamat. Warawalan riwayat sapa Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah Anasin saking Imam Anas anil Barok saking Barok bin Azib radhiyallahu anhum kala ngendika sapa Barok bin Azib, kuna ana sapa kita ana iku ma'ana bisartane kuna ana sapa kita ma'ana bisartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku fi janazatin ing dalam jenazah. Kita pernah bersama Rasulullah menghadiri satu jenazah. Fajalasa mongko lungguh sapa Kanjeng Nabi ala syafiril qabri ing atase pinggirane kubur. Wa bakalan nangis sapa Kanjeng Nabi wabka. Lan nangisake sapa Kanjeng Nabi hatta bala saengga teles apa asaro bumi. Wa qala lan matur sapa wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi ikhwani hi sedulur ingsun limiti hada maring sepadane iki kubur fa'aitu mongko cawis-cawis sapa sira kabeh. Pernah Rasulullah mendatangi satu pemakaman, kemudian duduk di atas pojokane kubur. Terus Rasulullah menangis. Kemudian membuat para sahabat menangis, abka hatta bala tharo, sampai tanah jadi teles. Qala ngendika Kanjeng Nabi ikhwani, hei sedulurku, maring sepadane iki sira padha cawis-cawisa. Qala ngendika sapa Syekh Ali Maksum marawalan riwayatake sapa Bukhari wa Muslim. Imam Muslim dan Imam Muslim, Abu Dawud dan Abu Dawud, wa Nasa'i lan Imam Nasa'i anahu. Ing temen sedene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Nabi, innal abda temen sedene kawula iku inda wudi'a dalem nalikane den selehake sapa abda fi qabrin dalam kubur abdu wa tawallalan wis mengo wis berpalingan hu saking abdu sapa ashabuhu pira-pira kancane abdu annahu mongko temen setuhune abdu iku la yasma'u yektine krungu sapa abdu haf qaraini alihim ing suarane srek-sreke pira-pira serandale ashab idan sarafu nalikane budalan sapa ashab anhu saking mayit utawa saking abdu atahu mongko nekani ing abdu sapa malakani malaikat turu fayuk idanihi mongko njagongake sapa malakani ing abdu fayakulani mongko ngendika sapa karone abdu lahu karone malakani lahu maring abdu ma kunta taqulu fi hadar rajul Muhammad ma kunta ma iku apa kunta ana sapa sira taqulu kang ngucap sapa sira ing ma fi hadar rajul dalam ikilah wong lanang Muhammadin ya Muhammad, apa yang kamu katakan tentang ini laki-laki yang bernama Muhammad, siapa beliau? Takoni malaikat niki sing ringkes pertanyaan iki bab nakoni ditakoni fa amal mukmin jawabane wallahu alam fa amal mukmin ila akhirih. Al-Fatihah.